Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing mangsa biasa, mangsa lumrah. Yen kados tetedan ya ledahar lenedha wis kados biasane, ora ana lawuh, anane mung sayur. Nanging mangsa limrah menika iman kapitadosan kula panjenengan estu lajeng kauji kanthi wekdal sing prayogi. Nek ing mangsa Paskah menika merga riyaya awake dhewe terus bangun iman kanthi semangat, menika lumrah. Ning wonten ing mangsa lumrah apa ya anggone awake dhewe gegulang iman kapitadosan lan mujudake semangat Paskah ya tetep luar biasa. Nah menika sing penting. Kadangkala awake dhewe nek wis biasa-biasa wae situasine terus balik meneh wonten ing manungsa lami. Yen ora ana daya tarike, ora ana lawuhe, ora ana sing mirunggan, ora ana sing istimewa, awake dhewe ya ora semangat meneh. Termasuk wonten ing padamelan nggih, yen wis mlebu dina Senin, rasane ngaluk-aluk, rasane kok males banget, rasane kok wah dina iki abut, dinane kok suwe banget. Ning nek wis dina Jemuah, pingine ndang mulih, terus dolan, terus wisata lan sak panunggalane. Menapa malih libure long weekend. Wah, semangat banget. Ing mangsa biasa, ing mangsa lumrah, kula panjenengan kaajak kados pundi tetep tekun setya. Anggenipun mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti ingkang kautus asung paseksen menggaing pakaryan dalem lan sampun winengku dikuasani dening Yang Roh Suci. Lan miwiti malih mangsa limrah kula panjenengan kaajak dening pasaman suci mengeti sacara wajib Ibu Kenya Maria ibuning pasamuan suci. Gusti Yesus ingkang sampun mekrat dhateng swarga rikala wonten ing saknginggiling salib masrahaken Ibu Maria dumateng Rasul kinasih Yohanes lan kosok wangsulipun masrahaken Yohanes dados putranipun Ibu Maria. Kanthi kula panjenengan mengeti sacara wajib Ibu Kenya Maria ibuning pasaman suci, awake dhewe kuwi kaya Yohanes sing gadah ibu rohani, ibu sing luar biasa, injih Ibu Maria sing tansah nuntun gesang kula panjenengan wonten ing mangsa-mangsa lumrah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing kelenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 19 ayat selangkung ngantos dumugi 3 dasa sekawan.
Nalika samono ibune Gusti Yesus lan sedulure wadon yakuwi Maryam bojone Klopas sarta Maryam Magdalena padha ngadeg ana ing sak cedhake salibe Gusti Yesus. Panjenengane mirsa ibune lan sekabat sing ditresnani padha ngadeg ana ing kono. Gusti Yesus nuli matur marang ibune, "Ibu, menika ingkang putra." Nuli ngandika marang sekabate mau, "Kuwi ibumu." Lan wiwit dina kuwi sekabat mau mboyong ibune Gusti Yesus ana ing omahe dhewe. Sawise kuwi Gusti Yesus pirsa yen samubarang kabeh saiki wis rampung. Gusti Yesus nuli ngandika supados kelakon apa sing katulis ing kitab suci, "Aku ngelak." Ing kono ana mangkok isi anggur sing rasane kecut. Nuli ana wong sing nyelupake jamur karang ing anggur kecut mau, banjur dicublesake ing pucuking hisop, banjur ditempelake ing latine Gusti Yesus. Sawise nyecep anggur kecut mau, nuli nguwuh, "Wis rampung." Mustakane banjur tumungkul lan seda. Nalika semono dina Jemuah, yakuwi dina pacawisan riyaya Paskah, supaya ing dina Sabat layon-layon mau aja nganti isih tetep ana ing kayu salib. Mulane wong Yahudi padha nyuwun idin marang Gubernur Pilatus ngremuk sikile wong-wong sing padha disalib lan ngudhunake layon-layon mau saka ing kayu salibe. Para prajurit nuli wiwit ngremuki sikile wong sing disalib ana ing kiwa lan tengene Gusti Yesus. Nanging bareng marani Gusti Yesus ketok yen panjenengane wis seda, mulane samparane Gusti Yesus ora diremuk. Ewa semono salah sijine prajurit njojoh lambunge Gusti Yesus nganggo tombak teman saknalika metu gethihe lan banyune. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika konteksipun utawi latar belakangipun rikala Gusti Yesus kapenthang wonten ing redi Golgota, wonten ing saknginggiling salib mriksani ibu dalem lan murid kinasih Injil Yohanes. Lajeng Gusti Yesus ngandika marang Yohanes, "Iki ibumu," marang Ibu Maria, "Kuwi putramu." Menika dados pralambang bilih rikala Gusti Yesus sing sakmangkih jengkar seda sinalib, Ibu Maria tetep kagungan putra. Injih murid-murid dalem Gusti lan kosok wangsulipun para murid ya tetep duwe ibu, injih Ibu Maria. Mila kula panjenengan saged nglimbang-limbang keng menapa kok tiyang Katolik cedhak banget karo Ibu Maria. Awit nggih mbok menawi dasare sabda dalem Gusti dinten menika. Ibu Maria menika ibune wong Katolik, ibune para murid dalem Gusti wiwit sakawit ngantos ing sakmangkih pungkasaning jaman. Yen awake dhewe nyuwun marang Gusti lumantar Ibu Maria, luwih kepenak, luwih kendel, luwih nyaman. Merga jejering ibu mesti ya ngupayakake apa sing dadi panyuwune putrane. Ora ana ibu sing nolak kecuali sing pancen karaktere ora tresna karo anake. Ning nek tresna karo anake, ora ana jenenge ibu sing nolak pepinginane anake. Apa wae pingine ya bisa disembadani, kecuali panyuwune menika sing ngaya-wara utawa kleru utawa salah. Mlebet ing mangsa lumrah, kula panjenengan tetep kaajak
kados pundi nglampahi gesang padintenan mangsa sing lumrah kanthi tansah pitados lan yakin bilih Ibu Kinasih Ibu Maria menika njangkung ngemong momong lan nuntun awake dhewe supados lumampah wonten ing margining berkah margining kawilujengan sing dicawisake Gusti marang awake dhewe. Mila wonten ing mangsa lumrah menika kula panjenengan raketung sak menit miwiti menapa kemawon, mbuh arep tilem, wungu tilem, arep sekolah, mulih sekolah, arep nyambut gawe, mulih nyambut gawe, raketung sepisan sembayang sembah bekti. Rikala badhe numpak motor po mobil ora ketung sepisan sembayang sembah bekti. Yen awake dhewe duweni ati sing jembar utawa murah hati ya tambahi rama kawula. Menika sembayangan sing mujarab tumrap keyakinane awake dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.